Syukur-syukur diniati iktikaf wajib. Mewah kan kita niati iktikaf sunnah, mendapat pahala sunnah iktikaf. Diniati wajib yo mendapat pahala wajib. Allahumma inni nadartu an atakifa fi hadzal masjid wa tukhrijani minhu. Nek diniati para bapak akan Allah hormati, alhamdulillah saya sehat ya. Alhamdulillah disyukuri sehatnya, mugi kesehatan kanthi paringi Allah niki saged kita ginakaken kanthi ibadah ingkang sebaik-baiknya. Amin Allahumma amin. Salah satu gunanya kesehatan yang sudah dilakukan oleh Allah kepada kita yaitu menggunakan untuk beribadah. Sholat duha baca alhamdulillah, karena Allah SWT itu kan disambut daulatan dan Al-Quran. Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sholat itu sudah diwajibkan bagi orang mukmin dan sudah diberi waktu-waktu tertentu. Waktu ini sholat itu mboten mungkin nabrak liyane mboten mungkin karena sudah ada pakemnya.
Justru aktivitas yang lain harus menyesuaikan dengan waktu sholat. Karena disikan syariat sholat timbang aktivitas kita ini. Kita kerja, kita olahraga, mau dipadani, dicocokkan kali sholat, mau sampai nabrak kali sholat. Tapi syariat sholat ini ditambah tahun, semakin jauh kita ditinggal oleh Nabi Muhammad SAW dari masanya yang semakin jauh, itu tambah banyak orang yang menyia-nyiakan sholat. Tambah banyak orang yang menyia-nyiakan sholat. Nek meninggalkan sholat kawan wis kafir. Tapi nek wong ngakune Islam tapi kok menyia-nyiakan sholat, nah iki sing diprihatinkan di akhir zaman. Dan sudah didahulukan Allah di Al-Quran tentang surat Maryam itu sabadani Allah cerita tentang Sayyidah Maryam, tentang Nabi Isa, tentang para nabi Allah mensifati para nabi lan sedaya pendereke kita niki termasuk pendereke para nabi para rasul niku disifati ulaika alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wa min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil wa mimman hadaina wa jatabaina. Kita itu termasuk sing insyaallah hadaina wa jatabaina. Kita sampun diparingi hidayah, diparingi derek saking derek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujada wa bukiya. Nek diwaca Al-Qur'an, gelem sujud, gelem manut, gelem nangis. Nah, itu zaman-zaman awal para nabi, para rasul, para sahabat tabi'in seperti niku sifate. Diparingi nikmat oleh Allah seperti niku. Nah, tambah suwe napa maneh zaman akhir niki sudah fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us sholata wa taba'u syahawati fasawfa yalqawna ghayya. Tambah suwe akan ada kaum manusia yang menyia-nyiakan sholat dan menuruti hawa nafsu syahwatnya. Nah, masya Allah gitu. Allah nek badhe maringi hidayah teng kita niku carane warna-warna. Mungkin ngapunten nggih. Kula nggih boten saged ngrasakno mergi boten nate. Tapi mungkin dengan awal-awal teng mriki niku kecewa banget. Awal-awal teng mriki niku marah mungkin dengan keputusan kok kudu ngene, mestine iso banding, mestine iso bebas, mestine mungkin marah, kecewa atau menyalahkan siapa. Tapi nek saged digerayai apa hikmah nopo sing Allah sampai maksa kita niku tenggen mriki hikmah nopo nek diangen kok dipisah teko keluarga, dipisah teko kanca, dipisah teko masyarakat kok sampai digowere niku lho. Salah satu hikmah niku kita dipaksa kengken karena kemungkinan kita teng jaba, teng lingkungan kita mboten saged salat kanthi tertib kados niki. Jenengan nganggo teng jaba saged mboten salat duha tertib kaya niki. Mboten saged. Kok salat duha 50.000 karuan. Lah nggih malah nek sing aku belas malah. Lah teng mriki dipaksa apa kengken salat. Karena ngapunten nggih kita niku dituduhi Allah, ditimbali Allah lewat adzan. Tiap hari krungu mboten adzan. Krungu tak tentu dipundi mesti krungu adzan. Apa maneh maghrib tambah rame to. Tapi diceluki kok gak moro-moro. Didelokno Allah contoh iki lho contone wong sing salat, iki lho contone wong sing gak salat. Nasibe kaya ngene. Kita menutup mata, gak ngereken mengabaikan kalau Allah dipaksa. Golek mau panggonan sing mesti wong iki gelem salat meskipun terpaksa. Akhirnya kali Allah digowore ini jenengan ben saged salat. Makanya Allah sampai diabsen. Salat itu diabsen. Jadi Allah itu selain ngutus malaikat, dia ngutus petugas. Gawe ngabsen sapa sing saged dipaksa wong salat.
Karena aja sampai kita niku mlebu tenggene ayat niku wae. Kita termasuk tiyang sing menyia-nyiakan salat. Para sahabat ditandeti, menyia-nyiakan salat niku napa sih? Menyia-nyiakan salat niku bukan meninggalkan salat. Nek meninggalkan salat wis karuan kafir. Bakal kufur wis karuan. Maksudnya menyia-nyiakan salat niku wong sing melewati waktu salat. Orang meradekno waktu sholat sampai lewat waktu ini. Sajane ya sholat tapi sampai menyia-nyiakan waktu kembali boten jamaah. Nah, teng waktu teng zaman-zaman awal para nabi, para rasul itu sholat itu tertib jamaah. Bahkan lek boten jamaah getun luar biasa. Nah, teng kita ini tambah akhir dipaksa kali ben turun sholat ben turun jamaah. Karena sampai dijanji Allah sapa wong sing gelem ngramut salat mendirikan salat karo diramut kali Allah. Nek kita menyia-nyiakan salat ya karo Allah ya disia-siane. Makanya sing biyen-biyen wis boten usah dikebuni sing penting disyukuri alhamdulillah saged nglakoni salat iki luar biasa. Nah, sholat ini bukan angsal namun dilampaui sekedarnya kanggo rutinitas alam celuki pokoknya rene melu menawi bukan angsal kudu didandani dari didandani lewat apa lewat ilmu kudu ngerti ilmu sholat. Kalau kita sampai tahu tentang beberapa syarat sholat kudu suci pakaiannya didewekno sing dienggo salat didewekno sarunge celana didewekno iki panggonane insyaallah panggonan iki dijogo saestu lah enten takmire lagi mriki enten nggih takmire berkewajiban njogo kebersihan dan kesucian masjid iki saestu tanggung jawab berat awate ditutupi saestu waktune dijogo niki gangsal wekdal konten nggih. Napa mundur sak jam. Mboten onten nggih. Ada onten nggih, alhamdulillah. Enten jam digital iki mboten. Enten nggih. Nah, dadi takmir tugasé masyaallah. Yo njogo kebersihan, kesucian, yo njogo waktu salat. Azan mati kudu diperhatekno saestu. Nek pun syaratnya terpenuhi wis yakin aku insyaallah terpenuhi ngadep kiblate ya wis bener. Napa niku kesuciane kebersihannya pun bener nutup aurat iki pun leres wektu-wektune sampun dijaga. Nah saiki pas salate kudu direksa saestu niku rukun salat kewajiban ten lebete salat. Para ulama niku nek ngitung rukun salat niku carane renono, wonten sing diitung 13, enten sing ngitung 14, enten sing ngitung 16, 17, 18. Renono, tapi nek diringkes saged dadi 13, nek diringkes. Jadi napa mawon sing harus kita jaga di dalam salat, kewajiban-kewajibannya itu 13. Sing pertama nek salat kudu niat. Rawe anggere melu iki salat apa? Nah, kudu ngerti iki wae salat apa? Zuhur, iki wae apa? Maghrib, iki wae apa? Duha, kudu ditata riyin niate. Oh. Apa kudu ngangge usoli Pak? Mboten ngangge usoli mboten napa-napa. Niku namung carae ulama ben kita gampang olehe nuntun ati kita saged saged niat salat. Tapi kalau mboten ndame usoli gak apal Pak Joko wis pokoke nanti niat salat zuhur fardu lillahi niat salat nek wong jamaah dengan terkurang aku tidak di imam atau di makmum niat salat zuhur fardu dari makmum niat salat fardu asar dari makmum niat salat fardu maghrib dari makmum ngoten mawon boten usah nggih usoli boten apa-apa. Lek pun kulino ngangge ngoten malah gampang, atine malah gampang. Sing nomor kali nek salat niku harus dalam keadaan berdiri ngadeg. Jumeneng. Kangge sinten kangge sing mampu. Nek mampu berdiri nggih berdiri, nek boten mampu nggih
lenggah. Nek mboten mampu lenggah nggih turu miring. Nek turu miring mboten saged nggih turu mlumah. Mboten saged ya wis sak-isane. Gak iso nek bisa latih. Wis akhir bisa didusi disolati dipendhem. Nah, tiyang sing ngapunten nggih, untuk sholat berdiri niku memang kangge tiyang sing mampu. Mampu maksudnya napa? Selama kita saged berdiri, saged berjalan, berarti nek mlaku ae iso, berarti kan berdiri kan iso ngoten. Nah, makanya mboten angsal ngangge kursi. Pak, aku itu mlakune iso, ngadeke iso, tapi dienggo rukuk iki gegerku lara. Umpami ngoten. Kayak sujud gegerku lara, sikilku. Nah, maka posisi sing mboten saged niku sing angsal dilampahi kali lenggah. Tapi ngadeke iso, berarti posisi awal harus berdiri. Nek ketika mangke rukuke sing mboten saged, lah pas wae rukuk lungguh. Nah, gawe kursi terus rukuke digluk titik ngoten mawon. Karena sing mboten saged sing rukuke. Tapi nek sing mboten saged niku rukuke iso Pak, nek sujude gak iso, berarti sing posisi kali lenggah niku sing sujude. Selama napa posisi sholat ini bisa dilakukan dengan sempurna, dilakukan dengan sempurna. Makanya ngapunten nggih kadang-kadang tiyang sepuh terus nggawa kursi utawa lungguh kursi langsung. Lah wong teko omah iso mlaku kok moro-moro sholati langsung lungguh mboten ana. Ngadeg dhisik kok sing gak iso posisi nopo nembe lenggah iki niku berdiri. Dan posisi berdiri niki namung diwajibaken teng kene salat fardhu dan salat fardhu. Umpama salat sunah jenengan langsung lenggah mboten masalah. Mboten masalah. Tapi nek salat fardhu wajib kali berdiri pertama nek saged. Terus kemudian nomor 3 niku takbiratul ihram. Takbiratul ihram niku maos Allahu Akbar kawitan yo Allahu Akbar. Boten ngangkat tangane. Ngangkat tangane niku sunah. Jenengan ngangkat tangan boten ngangkat tangan boten masalah, tapi muni Allahu Akbar niku wajib. Makane salat niku Pak, ana sing kudu muni, ana sing oleh meneng. Sing kudu muni niku salah sijine niku takbiratul ihram. Kudu muni Allahu Akbar. Ra kudu banter, sing penting minimal krungu kupinge dhewe. Karena aku ternyata tiyang iku sholat jamaah dadi makmum. Tapi mulai awal sampai akhir mingkem tok. Awal sampai akhir yo melu obat tapi mingkem tok. Ndak gak maca, tak waca nang ati. Sing oleh diwaca nang ati iku namung beberapa doa. Nek takbiratul ihram mboten oleh diwaca nang ati, kudu diucapne Allahu Akbar. Gak kudu banter, sing penting krungu kupinge dhewe. Niku nomor 3. Nomor sekawan niku maos surat Al-Fatihah. Niki wajib. Pak Al-Fatihah nganggo bismillah napa mboten? Nah niki perbedaan pendapat. Terserah jenengan nek kulinane nganggo bismillah nggih monggo sae nganggo bismillah. Jenengan kulinane mboten nganggo bismillah nggih mboten napa-napa. Memang enten riwayat sing langsung alhamdulillah mboten masalah. Sing penting kudu maos Al-Fatihah. Maca surate Pak, nah niku sunah. Jenengan apal nggih jenengan waos, jenengan mboten apal nggih mboten napa-napa. Termasuk doa iftitah niku namung sunah. Mangke sabadane maos Al-Fatihah nggih niku nglampahi rukuk, nggih posisi rukuk. Posisi rukuk niki posisi sing 90 derajat niku Pak. Nggih, 90 derajat posisi niku. Gampangnya ya apa gampangnya pokoknya telapak tangan itu ditempel nonton gini dengkul wis insyaallah wis settingannya Allah ini pun pas. Allah itu nek nyeting posisi itu pokoknya ini nempel pun pas ya sudah. Pak aku gak iso jungkel aku Pak nek kenemenan yo ra sampai dengkul yo ora apa-apa. Nggih, sing penting dulu niku wae. Aku gak wadah apal doae Pak aku. Gak maca gak apa-apa. Nah, lek sing iki mboten maca mboten napa-napa. Sing penting posisine ruku. Mboten maca mboten napa-napa.
Nek sing takbiratul ihram kali Fatihah wajib maca. Kudu muni. Nah, kudu obah. Lesane kudu obah. Nek sing doa rukuk niki jenengan menentok mboten masalah. Tapi ora masuk salat menan to yo kuwi ditanggo jenengan tur rukuk mboten apal dongane kaya wong-wong sak-isane jenengan. Subhanallah, subhanallah. Sing mboten angsal niku nek ten rukuk termasuk ten sujud niku maca Quran. Maca Quran malah mboten angsal nek ten rukuk karo sujud. Badhe niku kewajiban malih niku iktidal ar-rafu wal iktidal. Ngadeg saka rukuk niki. Sami Allah liman. Maca sami Allah ini sunnah, gak maca gak apa-apa. Tapi posisi niki lho, nah teko rukuk terus jelek ngenten niki wajib. Tur kudu jejeg tumaknina nggih, kudu ana menenge, termasuk ten rukuk wau kudu ana tumaknina menenge. Mboten langsung jelek mboten langsung, kudu enek tenange riyin. Mungkin jenengan nate menangi enten tiyang sing traweh niku koyo F1 Pak. Yo koyo MotoGP. Wong. Nah niku malah boten memenuhi rukun salat. Nah, meskipun salat tarawih sing salate biasane cepet, senajan diarani cepet tetep kudu enek menengi, kudu enek tumaninane. Nah, enek ditandani. Sepiro suwene saukuran wong maca tasbih normal paling ya 2 detik 3 detik pun cukup saja. Pun iktidal pun jejeg nggih mboten maca mboten napa-napa menentok ra apa niki. Tapi nek syukur-syukur saged muni dongane sami Allahu liman hamidah terus Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'du. Syukur-syukur saged apal. Mboten apal isone maca tasbih tok subhanallah ngene mau mboten. Terus manten-manten sujud niku setiap rakaat ping kalih, sujud. Lah sujud niku mboten saged sah kejaba petung anggota niku nempel teng ngene tempat sujud. Umirtu an asjuda ala arbaati ala sab'ati anburin. Terus Kanjeng Nabi, aku diperintah sujud nganggo petung balung. Petung balung kudu nempel teng tempat sujud. Ngene ku bathuk 1, 2 telapak tangan, 2, 3, 2 lutut, 4, 5, terus jari-jari 2 kaki, 6, 7. Niku kudu nempel. Mboten nenten sing ngangkat. Kudu nempel plek. Lah ditutupi atau dibuka. Nah, iki enten aturane. Nek bathuk jabah, bathuk niki wajib dibuka. Baik sing salat lanang utawa sing salat wedok, kudu enek bukake. Wah, aku gak biasa kopiah, wah cocok malah enak iku nempel kabeh. Nah, lek sing kopiahan sing serbanan, mboten napa-napa, sing penting aja sampai nutupi kabeh. Aja sampai bathuk itu kan batas sing dhuwur alis nih, Pak. Nah, niki lho. Umpama jenengan kopiahan, pokoke kopiahe aja nutupi total. Aja nutupi total. Pokoke ana sing kebukaan, ana sing nempel, mbok sak driji, mbok 2 driji, pokoke ana sing nutupi. Lah kadang-kadang enten ngapunten nggih, tiyang sing temannya gawe serban. Utawa kaya kula niki mau gawe kartu ya. Iki nek kula sujud, iki lak melok obah Bapak iki, Pak. Lah iku umpama iki nang lantai jebret karo sujud ndukure niki mboten sah. Wong niki mboten tempat sujud niki lho. Makane tak hati-hati aja sampai nengplek nang tempat sujud niki. Nah, serbanan kan kaya ngono, gantung, kadang enten sing serbanan gantung. Iku nek sujud sampai nutupi gelem terus sujud teng ndukure serbane mboten sah. Mboten sah. Termasuk ngapunten garwane jenengan, putrine jenengan sing ngagem ruku, ngagem mukena salat iku. Kan enten mukena niku 2 tipe nggih. Enten pedotan kali terusan. Enten sing pedotan loro lho Pak, ndukur kali ngisor.
enten sing terusan. Nek terusan insyaallah aman. Sing rawan iku nek pedotan. Karena tiang ekstrim itu lek gawe ruku pedotan niku posisi sujud kadang dingenekno, digebiarno ngenten. Terus dienggo sujud ngenten. Dadi sujude nang bukire rukuwe, mboten teng sajadahe. Niki sing mboten sah. Karena ketutupan. Wong tempat sujude nang sajadah ditutupi ruku. Mboten sah. Nanti nek baru laki-laki perempuan kudu enek sing terus telapak tangan, kedua telapak tangan kanan kiri niki oleh dibuka, oleh ditutup, baik laki-laki perempuan. Jenengan nek salat mriki bukaan penak niki. Tapi nek ngapunten kita umpama teng ngene kutub utara utawa teng daerah sing musim dingin, musim salju, sampai nggawe tutup napa sarung tangan, mboten napa-napa dienggo sono. Ditutupi. Tiang ekstrim mboten napa-napa. Dibuka mboten napa-napa, ditutup mboten masalah. Sing penting nempel ngeten iki. Karena tiang ekstrim niki mboten aurat. Sing aurat niku mulai pergelangan tangan munggah niku. Terus sing dengkul, nah nek dengkul lanang karo wadon wajib ditutup. Nah, karena termasuk aurat. Memang enten ulama sing nek wong lanang oleh kebuka titik, tapi sing aman, sing ikhtiar niku dengkul termasuk aurat, kudu ditutupi. Nah kan jenengan ngagem celana, ngagem sarung aja terlalu munggah ngoten nggih. Kudu enek mudune, pokoke ngisore niku lho. Ngisore dengkul ngoten. Pun kemudian jari kaki. Jari kaki niki nek lanang oleh dibuka, oleh ditutup. Jari-jari kaki niki oleh dibuka, ditutup. Artinya tiang kaki niku salat nganggo kaos kaki mboten masalah. Mboten napa-napa. Salat gak nganggo kaos kaki mboten napa-napa. Jenengan nate ningali tiang-tiang salat sing teng Timur Tengah, teng Turki niku salate rata-rata niku gawe jas, gawe celana, kaos kakian koyo nang kantor niku. Mboten napa-napa. Sing penting jari-jari kaki ini nempel ngeten iki. Tiang estri wajib ditutup, nanti mau kena ini wajib. Tadi nopo posisi jinjite itu terlebete ruko, lebete mukena. Karena tiang istri kaki itu termasuk au. Niku dilampahi ping kali setiap rakaat niku sujud mesti ping kali. Semua sholat niku setiap rakaat sujude ping kali. Kecuali sholat gaib kali sholat jenazah karena nggak dari rukun piyambak, nggak dari aturan piyambak. Terus kemudian duduk di antara dua sujud. Kan sujudnya ping kali, berarti sujud pertama, terus lenggah, terus sujud kedua. Jadi lenggah ini termasuk rukun sholat, wajib dilampaikan sholat. Posisi lungguh ya nopo bebas. Sing penting lungguh, sing wajib niku lungguhe mboten bentuke. Bentuke lungguh sampeyan sagete pripun? Sing apik ya iftiros, sing sae niku. Lungguhan napa sikil kiwa niku lho nggih. Nah, sikil kiwane dilungguhi, sikil tengene dipacatne ngeten lho, sing biasane saged niku. Gak iso aku Pak loro sikilku. Nah, jenengan ngentenaken mboten napa-napa, di posisi ngenten. Nah, mboten tumpuk ngene, mboten napa-napa. Kaifa kok ada. Bagaimanapun caranya duduk mboten napa, sing penting lenggah. Termasuk ruku. Bahkan Kanjeng Nabi niku nate murabba itu lungguh sila. Sila mboten napa-napa nggih. Sing penting lungguh, ngenten lungguhe. Lah niku nggih dilakoni kanthi tumakninah, enten menenge. Ruku ya kudu tumakninah enten menenge, iktidal ya tumakninah enten menenge. Tenggene napa sujud wau nggih enten menenge tumanina. Senajan mboten maca napa-napa. Mboten maos napa-napa mboten masalah. Sing penting enek menenge. Lenggah nggih. Marang wonten sing terakhir nggih niku dilakoni tiap rakaat nggih. Mulai awal wau sampai sing napa niku duduk di antara dua sujud niku mesti dilakoni setiap rakaat. Setiap rakaat mesti enek Fatihah. Mesti enek ruku, mesti enek iktidal, mesti enek sujud, mesti enek lenggah. Nah, mungkin pun terakhir enten istilah lungguh duduk terakhir, duduk tasyahud akhir, duduk terakhir.
Lungguhe kados pun sami bebas. Sing apik ya lunggune tawarruk. Tawarruk niku sing kiwa wau dilebetaken teng kene tengen. Dadi lungguhan bokong. Nanti lek wau kan iftiras niku ngelungguhi sikil kiwa, tapi nek sing napa niku tawarruk niku sikil kiwane dilebetaken teng sikil tangan niku wau, sikil lungguhan bokong. Mboten saged wonten sak gede. Sing penting enten lenggahe. Terus nonton lah, yang terakhir ini mboten angsal mendel, tidak boleh diam, harus ada bacaannya. Ini ku bacaan tasyahud akhir atau tahiyat akhir. At-tahiyatul lillah, doa tahiyatul barakatuh saterus ini riwayat pinter-pinter. Mangke ditambahi kali syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar. Terus wajib malih maca sholawat Nabi. Sakisane sing paling pendek ya Allahumma sholli ala Muhammad, paling pendek niku wis. Lek jenengan apal sampai innaka hamidum majid malah apik, berarti iku ketara nek kulino salat misalnya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina. Terus fil alamin. Niku lek gak kulino kan rada bulet Pak nggih. Kawitan biyen TPA teng ngaji niku paling angel apalan niku. Sampai mulai terakhir kadang keringetan niku sampean. Kadang sampai pipis nanggung. Saking angel apal. Soalnya ngapal Muhammad Ibrahim Muhammad Ibrahim. Sijine sholli, sijine sholaita, sijine barik, sijine barokah. Nek boten kulino panjenengan. Kangelan Pak Kedawan yo wis sak cekake ku Allahumma sholli ala Muhammad pun itu wajib. Dadi at-tahiyatu lillah nggih sampai Allahumma sholli ala Muhammad wis marune ngenteni sak bare salat. Nek salat piyambak ya langsung salam, tapi nek salat jamaah ya ngenteni imam. Syukur-syukur alhamdulillah jenengan nek biasanya kan ngapunten nggih, kita niku sebagai makmum macane luwih cepet teko imam. Apa maneh nek imame sepuh kadang macane sawate kalem. Kita niku aku wis mati innaka hamidum majid kok gak salam-salam. Nah, timbang meneng jenengan maca donga. Kanjeng Nabi niku mulangi Sayyidina Abu Bakar sahabat. Sayyidina Abu Bakar niku mulangi maca donga sakbare tahiyat sakderenge salam. Jadi timbang meneng digawe donga. Allahumma inni dhalamtu nafsi dzulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Niku nek napa Abu Bakar. Dan gini Sayyidina Umar bener malih Sayyidina Umar diparingi donga Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lamtu wa ma anta a'lamu bihi minni innaka antal alimul hakim. Pak Kedawan sak isane jenengan sing penting aja meneng. Tahiyat akhir niku timbang kita wis mari kali ngenteni imame waca donga sak isane. Robbana atina monggo Allahumma firli monggo dungo tiyang sepahe jenengan. Pasti enggak ada yang sepahe. Asik mungkin kisah sadar gitu yang sepahe. Ya itu nama Allahumma firli dunubi waliwalidayya. Tasik enggak ada putra. Tasik putune enten iki, enten sing enggak ada putu. Nah, ditungakno putrane putune. Rabbi habli minas sholihin Rabbana hab lana min azwajina. Bojone sing duwe. Apa wis digondol wong. Nah, lek ya ditungakno pisan bojone Rabbana hab lana min azwajina. Lho tak kok dadi anake yo ditungakno, bojone aja kali ditungakno. Ditungakno anake tok gak ditungakno bojone opo digondol garangan liya. Wis digondol, Pak. Wis digondol. Nah, Pak, bojo mosok ditungakno bojo tetep Pak. Tetep. Karena ngapunten.
hakikate bojo niku mboten sing teng donya. Mboten sing teng donya niku jodoh jatahe Allah. Jodoh jatah saking Allah. Enten sing diparingi jodoh Allah niku yo mulai awal nikah sampai akhir. Alhamdulillah. Pengene kita kan ngoten. Enten tiyang niku sing diparingi jodoh cekak-cekak masyaallah. Ngapunten nggih, abah kula piyambak niku nikahne mboten ping gangsal ping 7. Abah kula. Terus kula pas gede dikandani, aja niru bapak. Aja niru bapak. Bapak itu jodohne cekak. Jodohnya pancen sakmono ora iso disalah pancen jodoh. Nek jodoh pilihane Allah, Pak. Tapi kita donga bojo niku sing hakikat niku benjing kepanggih teng akhirat. Ngertos benjing teng akhirat. Pak aku ben rabi 7. Meneh sing dadi bojoku nang akhirat sapa? Yo mbok. Bojo sing pertama sing kedua saestu. Nek titenane Kanjeng Nabi sing niki nate ditanggotaken Sayyidah Aisyah. Nek boten Sayyidah Fatimah kula kesupen hadis. Nek entuk wong wedok kok sampe rabi loro. Mbok siji mati mbok pegatan. Lah iku meneh sing dadi bojo nang akhirat nang swarga sing endi terus Kanjeng Nabi sing paling soleh, sing paling apik amale. Nah, kita niku jejodohan ten donya mbok ping pisan ping 7 ping 3. Niku sing dadi jodoh kita teng akhirat yo dipilihno Allah sing paling apik amal saleh, sing paling akeh amal saleh. Makanya tetap didongakno Pak, meskipun mboten ada bojo Rabbana hab lana min azwajina. Ya Allah jenengan paringi bojo-bojo kula wa dzurriyyatina. Anak-anak kula anak turun Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun dadi permata hati wa ja'alna lil muttaqina iman. Dadi mereka bojo sak anak turun kula niku dadi pemimpine wong sing takwa, pemimpine wong takwa. Nek wong takwa tok biasa, tapi pemimpine wong takwa berarti kan paling takwa. Niku donga kanggo kita, kanggo tiyang sepak kita, kanggo bojo kita, kanggo anak kita. Ampun kesupen. Nek iso yo ditambahi sing saking done Kanjeng Nabi, termasuk ampun sampai kesupen donga nek terus Kanjeng Nabi mari sholat ojo sampai ninggal donga ta'awud. Ta'awud niku minta perlindungan dari Allah. Perlindungan saking napa? Saking 8 perkara. Allahumma inni a'udzubika minal ajzi, minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhli, wa a'udzubika min dha'atid daini wa qahrir rijal. Kanjeng Nabi nek mulangi sahabat donga macam-macam orang, macam sing donga yo enten sing sedungan, enten sing cekak. Enten sahabat niku sing ngapunten nggih. Kathah utange, Pak. Enten sahabat niku sing kathah utange. Terus kali Nabi njaluk apa donga dikek donga Allahumma inni a'udzubika minal maghrami wal maghsam. Dikek donga supaya gak gampang kena utang. Nah niku dungane cekak karo Allahumma a'udzubika minal maghrami wal maghsam. Sing paling penting malih mboten kalah penting malih niku nyuwun donga tetepe iman, tetepe Islam sampai benjing kepanggih Allah kanthi husnul khotimah. Allahumma tsabbit qalbi ala dinik. Allahumma tsabbit qalbi ala dinik. Ya Allah tetepno ati kula niku ben tetep memeluk agama Islam. Teng pundi mawon kita dipanggono Allah ya napa mawon keadaane piye mawon pun terserah Allah wis. Pasrah bokokan teng Allah wis. Culno Allah nang jaba ya alhamdulillah. Dideleh mriki ya tetep alhamdulillah. Sing penting nggo nang jaba mboten mriki, sing penting tetep duwe agama Islam wis cekelan iku kuwi. Nah, mangke nek empun mantun innaka hamidum majid, empun mantun donga imam nggih salam, kita derek salam. Salam sing wajib niku namung salam sing pertama. Nah, dirukuni sholat, salam niku termasuk wajib di sholat, tapi sing pertama tok, sing wajib. Sing kedua rukune pun sunnah. Tur niki kudu muni, Pak. Nah, termasuk takbiratul ihram kudu muni Allahu Akbar. Al-Fatihah kudu muni, lambene kudu muni. Tahiyat niku saapal-apale kudu muni sampai Allahumma sholli ala Muhammad wa. Terus yang terakhir nggih niku salam
kudu muni assalamu alaikum. Jenengan boten oleh boten masalah, tapi maca assalamu alaikum niku sing wajib. Pak aku biasanya sampai warahmatullah sampai wabarakatuh monggo terserah niku perbedaan ulama, tapi sing wajib niku assalamu alaikum. Nah, lek pun ngoten urutan teko awal sampai akhir tertib niku wau berarti pun memenuhi rukune salat. Mungkin kita saged njogo salat kita, njogo salat putra-putri kita, njogo salat keluarga kita, karena tandane tiyang sing bejo donya bejo akhirat itu saged njogo salat. Bukan njogo kekayaan, njogo perusahaan, tapi bagaimana cara kita bisa menjaga salat. Sebaik apa kita menjaga sholat, maka sebaik itu pula Allah akan menjaga kita. Amin Allahumma amin. Itu sih kita cekap nggih. Manfaati subhanallah.